suwe men aja dawa-dawa to, Dik, Dik. Lho iki nyapa aku nembang kok kaya nanyang-nanyang kok piye? Sing nembang kowe kok sing ngrasain aku. Among ngati pawi Apa suarane apa soalone to? Nyapa? Ngono iki lho kurang turu lho Mas Bogal. Tenan. Wau dalu nggih wayangan. Wayangan wonten pundi DK wau dalu? Ana sine, Mas. Sine. Sine niku kawasan pundi? Ngawi, Jasimulir. Nggih. Luput pisan kena pisan yen angel ka langkung iki cetha kabeh ya kung ya kung iya to tan kena numbas harta nek gak galak kaya ning gondang ya gak dentak dantang tung jane kok apa nyapa nggo sampak ngono ape lho ngelekke kowe iki kaya sinden apa ya disampak kowe dadi cakil terus kerisnya nyodos wetengmu nano monggo iya Wong Ayu bakal katresnanku Wong Ayu Sanono Wong Ayu menika panjenenganipun Pak Asrep menikmati campur sari di sana Pak Har komplit Pak Bambang wis pokoke komplit sedanipun sesepuh bini sepuh wonten ing Parung langkung-langkung PPAP paguyuban pedagang ayam Parung nyawiji mugi rahayu komplit Pak Bos Pak Sago Pak Ari Wibowo nggih sedayanipun wilujeng siang monggo Kakang Mas jeneng kula kowe aja lali marang aku iki wong manis anandang susah sapa sing ngancani ayo Wong Ayu tresnanku Wong Ayu gawe pening bareng mukti kowe kok njur malah lali marang aku
Sidik kowe nesu banjur ngajak padu aja ngono aja ngono ora kaya mengkono Kakang Mas Sukadi. piye kowe kok Ana selera taman kae mau Iya. ibarat awake dhewe manuk loro sing lagi loloh-lolohan. wong ayu Nanging kepiye ning taman kono mau mesti ana kembang ya Kakang ana Mas. kembang kang Yen indah Aku sing dadi kembang panjenengan sing dadi apa Kakang Mas? aku minimal kuwi dadi kumbange wong ayu esok tak entup awan tak entup bengi yo tak entup esok awan bengi tak entup wae kowe Aduh Kakang Mas aku mbok entup yen aku lak dadi kembang upamane perabotan rumah tangga aku sing dadi kompor aku sing dadi wajane aku sing dadi pancine regane apa Kakang Mas? awan tak tumpangi Aduh wengi tak tumpangi terus esok ya tak plangkringi wong esok awan bengi njur mlangkring terus nang kompor aduh aku mah lah terus dadi apa ya gelem-gelem ayo sing penting lah aku karo kowe sliramu lah kowe putih kompor kene kaya ini mriki kompore bocor ora masalah gak kena nggo nyumet gak kena nggo ngliwet ana wong sirik ana Mary panjenengan Mary ya Ana wis wong kene. sirik, ana wong Nek sirik. Mas Sukadi dadi kompor aku dadi kompor kan Mas Sukadi dadi wajane Ha, Lah, nek wajan kireng. misal aku dadi kendaraan Heeh. aku dadi mobil Heeh. ambulan panjenengan dadi apa aku sopire kowe nek ngiseni tak terke rumah sama arep dadi penumpangi ngono yuk matur nuwun Dek Eka uget-uget sinarengan kadang-kadang Afnan Entertainment campur sari Sening Kuyung Alkalin Audio Sondondang juga disana langsung Dana Production pendengar Kamiring Dana Production monggo ibu ngaturan jumeneng bisa sareng-sareng monggo
Hop. Nah. Saiki asline dicaketi Ibu Nardi ben melu goyang rene asik luar biasa wilujeng siang asik asik wonten podang kuning